duweni dipangestu bareng Kanjeng Rama. Bapak. Bapak. Cacat. Nek ono ae nyapa mbok cium. Klarifikasi. Kapan to aku jarak wong wedok lek nek sampean? Berarti lek rek awakmu nrutus wong kuwi. Kose, aku malah wis ngomong ning ngarep Semar ngomong, yen pengen urip tentrem aja nyampuri urusane wong liya. Lah iki. Iki bojone sapa? Bojone sampean. Lah iya, tak urusi dhewe. Ngapa kowe ngurusi bojomu ora genah kok malah nah. Bojone wong. Ayo. Kowe ning pirang dina? Kene ya nek 15 menit lah. Aku mumet tau. Lah nyapa? Sapa pegunungan menggak-menggok. Aku pas ngombe antimu. Agante aku lali ra ngombe antimu. Assalamualaikum Mas Klidik. Waalaikumsalam Mak Cangik Yulimbo. Nggih, ngatur alhamdulillah. Nggih. Jan ambekan kula. Lah napa? Ora. Lagi bengi niki dagelan kon penekan pager. Lah kok iso? Dadalane kebak sing mirsani e, Mas. Lho, oh nggih. Nggih, niki mujudaken Pak Sugiono sak keluarga insyaallah suwarga. Amin. Amin. Nyenengke wong akeh. Membahagiakan Kyai Kathah niki suwarga. Leres, leres. Kepara nyotot katitik dalem nika ingkang rawuhi ingkang mirsani sedayanipun tumplek
lek wonten Sriwedari, Mas. Ya wulur. Mboten namung ingkang rawuh wonten lokasi mriki, bebet ingkang kepareng monitor wonten streaming menika ugi kathah. Menika sampun udakara 1800 orang pasang mata melihat pergelaran yang ada di rumah Bapak Sugiono. Alhamdulillah nggih, Mas. Nggih. Wandene kula panjenengan tasik pikantuk wedal untuk gelar wayang kulit. Tepuk tangan untuk Kyai Sriwedari sedayanipun. Nyatanipun nggih wayangan ya kepenak lho. Kepenak. Teng rasa niku adem, ayem, tentrem. Tentrem. Yen atine seneng niku nyambut gawe saya semangat, akhire hidupnya sejahtera. Padahal wayang kulit ini ajang untuk menyambung silaturahmi dan juga ajang untuk berkomunikasi. Sapa wae sing nyambung tali ning paseduluran bakal didawake umure dijembarke kang dadi rejeki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo omong kene ta. Oh iya. Padha daglane ho iya tok. Yo. Adi sumbutke rawuh rene penyanyi Pak Sugiono pladene kaya ngono disumbutke. Ya roh nang pladene cepet-cepet blitar ira kaya kene. Ora kaya kene iki. Domongi. Pladene cepet-cepet. Cepet piye? Lagek teko ono Mas Jogro tuh nggih. Waduh, duh, duh, duh. Segone metu. Alah tenan. Teh hangat metu. Tenan. Wah, saking cepete segorong tak pangan teh rong tak ombe diundur nang pawon. Sampean sing kurang cepet. Wah, hebat iki. Kene iki jane istimewa. Ngopo? Tenan aku. Piye? Sing ndelok iki sing mersani piye? Weh, Jan. Ngopo? Lagi orang kena beda nih. Lo kok beda piye? Di pagri. Lo. Oh ada pembatasnya. Yo. Oh sing, kok isok? Sing kini yang beca itu lo ngatur, sing kini 150. Orang aku rek. Kini kyo kabe semua sama kok isok. Ah ini menunjukkan mempertanamkan persatuan dan yo, kesatuan. Dan kerukunan. Waduh, Mary. Meh telung tahun betul kepanggil jenengan. J. Langge. Neng ya kro krungu kabar jenengan nggih pinter ubet usahane ya sukses ora ndagel nyatane buka angkringan ya laris. Ah mbok puter sak domoke wis wis sampingan niku tegese kan ngendikane piyai sepuh sapa gelem obah mamah ngoten kok sing ngomong sapa tanggoku ya obah terus malah setruk lho kowe iki iki tembunge pitutur sepuh iki ngeten iki wong obah kuwi mamah ora lokak sansaya kebak. Ora butah sansaya butuh, ora roboh sansaya bako. Kuwi lek biyen nek tanggapane lancar lek zaman pandemi ke. Ayo, bosok kabeh bro ya. Ha bersyukur kaya beliaunya Pak Sugiono tuh budidaya ikhtiar. Loh. Pak Sugiono jelas kerja keras. Pak Sugiono jelas petani kelapa sawit. Ayo. Lek dapurmu. Lah ngapa? Rek tanggapan belum rongos. Loh. Sing merongosi contongmu kuwi kok ngelokne aku. Oh sing merongosi dhe'e lho kok ngelokke aku. Ngglon kaya ngene iki. Oh wis rada apik. Maune ora ngono. Tak dandani ya. Iya. Tak usah aku dolanan iki. Niki dalu lak wonten dalepun Pak Sugiono. Pak Sugiono. Alhamdulillah. Dalam rangka ngunduh temanten. Amin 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 amin. Alhamdulillah. Matane wis mateng diunduh iki wis mateng. Kok diunduh mateng pitok? Lah terus mateng piye diunduh? Diunduh ki diboyong. Sik entah dibrongsong. Iki ndereke sapa lho? Kudune lak yo ngerti to. Kyaine iki paling ora wicaksana. Genah ngene iki Mas Cahyono, mosok ngene. Kaprawirane yo apik. Mas Cahyono, mosok ngene Pak Jakun. Pak keprut ndasmu. Piye to kowe iki? Eh, ngene lho Mas, Mas, Mas Kluduk. Sing jenenge dagelan pelawak, kalih dalang jatosipun sami. Tegesipun kudu menehi bab-bab pitutur ingkang luhur. Nadyan tongko akhire yo mbanyol, ning sebisa mungkin awalannya penuh dengan kata-kata mutiara. Kata-kata pripun? Lah ngene iki jenenge ngedu lho. Lho, kok ngedu kepiye? Aku jane iki bengi iki mau budal. Sing tak bot iki jane iki angkringan jane. Timbang tanggapan aku. Sampean jangan menyepelekan pekerjaan. Ora perkara gawean. Orang sukses itu karena solid, roh, karena roh. Tanggung jawab. Aku jane bengi iki tanggapan bengi lek roh bengi iki kaya ngene iki. Nggih. Mau nampa aku. Lho, lah dikarenakan ngopo? Ngene iki jenenge Pak Sugiono iki ngedu aku karo wong sinden-sinden ngene. Lho, ngedu piye justru ini ajang silaturahmi iso ketemu kok. Ketemu piye lek pacar tau. Nyapa? Pacarku telu-telune ditemokne bengi iki. Sapa apa mbiyen taune kene, Pak? Ngak. Kok tau dari? Kok Sriwedari piye? Piye? Bengi iki tenan. Engko mulih dlen. Ki tak delok sore mau. Sinden telu ora mau man mergo apa? Padu. Lho. Sebab e biyen pacarku kabeh. Niki nyolo wedi lho, Gus. Iya. Sik kok pacarmu kok. Sik digenahke. Kowe aja sembrono lho. Ditelu ki sapa? Ngono. Elisa.
batin, terus kasi. Iki mbien karo aku suwi, mbien. Yo ya ampun rupane kok supel tetra kok iso. Rupane kok kapsul super tetra direbutan. Super tetra cangkemmu. Permasalahanmu iki aku iki gudik lho ya. Lah kok iki mbok nyawang ge to, Gus? Lah kalau Mas Kangko itu itu. Kleru, mau sing MC ini ya wis kleru lho. Arane aku Cahyo Kamto. Mas Kangko ki mase Mas Cahyo kun tadi. Putrane Mbah Haji Sukron Suwondo. Lho, ngono lho. Iki ngono sing bener, Mas Kalinggo. Tutu, sing bener iki Mbok Mak. Sik niki durus, Gus. Mumpung piyai-piyai. Sopo sih? Melu sopo sih? Kok nganti Elisa? Melu sopo? Mas Cahyo. Gue rasem brono lho. Aku ki wong degreng kok iso mangsamu. Eh bareng anakmu keh lho Pak. Nun sewu, Gus. Nggih. Pak Sugiono niku ngrawuke panjenengan mboten kok duwe rasa pamrih kepiye-kepiye. Iya ya roro. Kok sampean nemokke sampean karo Elisa karo Yutantin karo Yukesi ki? Biyen karo aku Elisa ki 2 tahun. Tatin setahun. Sing suwi dhewe Kesi. Karo iki petang tahun. Hei! Iki dereke panggung Mas Cahyo lho. Panggung iki malah kita itu diberi kebebasan untuk mengaspirasi utawa ngunek urek ati ditok nih. Iya, tapi lihat situasi dong. Ya bene. Lek krungu ya ben krungu pisan. Lho. Kok krungu pisan? Geger pisan. Ngene Mas. Ora ngono lho Mas. Sing jenenge wong omah-omah, lembaran yang lama harus ditutup. Jadi sejarahe kosek to meneng kok. Sejarahe sampean karo Bu Kesi karo sapa-sapa ora bakal tak gagas. Bu Kesi karo sapa wae ora tak gagas ning aku membuka lembaran baru. Tegese uripku ya mung karo Bu Kesi. Perkara masalahan Bu Kesi karo sapa wae kuwi ora perlu diaturake. Tur ning wayangan kene iki ora penting. Nah, cocok Gus. Ora penting kanggo jenengan tapi penting kanggo karo dheke. Lha iso. Ya ampun ya. Lah ngene iki lek ketemu ngene iki ambune parfume panggah. Sing digawe ya panggah iki. Bocah iki nganti apal lengo wangine, Gus. Ora lho ngimpi pirang perkara kok tresno karo sampean iki lho. Lah wong Mbak Elisa wet dilamar pos kampling. Pegawai pos. Apa-apa dia anak perangko. Maksud kula lu pegawai pos lho. Eh, bayangno, eh? Ya mah lho. Lah iya. Ah, Mbak Tatin. Di Tatin di. Lho, lah itu. Di to. Iki mbiyen arepe dilamar stasiune mah lho. Mah. Apa dia anak das tepur. Lho, paling ora kan derajate beda karo sampean. Temu aku mah. Kawi bawani. Mah. Lho, ora aku mah ndangak. Lho, kok ora wajahku dek kelingan jaman semono. Ya ampun. Karo Bu Kesi mau pirang tahun? Pacaran. Pacaran. 4 tahun ini bukan waktu yang sebentar. Lho iya lho, Bos. Nah, saiki tegese lha padha ngertine to. Tegese saling memahami satu dan lain. Sabar. Ora iki klarifikasi wong iki bojoku kok, Mas. Nggih, nggih. Oh, bojone sampean saiki? Heh? Kok gelem turanku? Nek omong ora. Dapurmu koyo gemuk ngono ora. Sampean koyo oli samping lho. Oh, sik. Kok ketoke ana dendam di dalam hati ta iki? Lho, ngene lho, Mas. Ngene lho, saiki mumpung kabeh lak pelakune enek ya to. Yen sampean pancen arep ngurus ini menjadi masalah. Nggih. Kenapa yen wis pacaran suwene petang tahun kok dadak pedhot? Lho, rasa teko kula sampean teko sing bersangkutan. Lek teko kula kok dikira aku dandal dene kuntung, kuntul dene dandang. Kasi. Apa ngono kowe? Lho. Kowe iki ora gak gawe-gawe lho, Mas. Iki real. Aku lek gawe-gawe iki enek hukum IT. Iya. Ayo. Nek lho Mas. Iki Pak Sugiono ki ya ngarep-ngarep tenan lho Mas, ora sembranan. Mulane digegere ngarep sik ben mburi ora tek rame. Oh. Nyuwun sewu, Mas Jo Klitik. Nggih, dawuh Mbak. Nggih. Mas Klitik. Nggih, dawuh Mbak Kesi. Sejatosipun ngeten. Nggih, nggih. Menika wae oleh bojo kula ngurus. Nggih. Nalika semanten lho. Lho, gerah napa kok anu? Diurus ngoten lho. Diklarifikasi. Oh, ngurus ora murus kuwi. Kalau rumiyin kan ngendikane Mas klutuk lho nggih. Ora sah Mas, mbiyen yang ndak Mas nyapa to. Ya ampun rupane ya debok bosok ta. Kula nate sambung petang tahun. Nggih nggih. Terus kok akhirnya iso putus kuwi kepriye kan ngoten? Nah, rumut sejatosipun ngeten para bapak ibu jujur mawon. Upami kula diken milih
antarane dagelan kalih dalang. Ati kula sing paling dalam kula pilih dirabi kalih dagelan senadyan to untune merongos tetep kula seneng kalih dagelan menika. Rungokno. Lah lek pancen ngono sesuk rasa bareng aku no. Ya. Lha saiki belakang-belakangan ning kene. Sampeyan muni ngono ki padha karo merendahkan derajat sebagai seorang suami. Ning kene ki dalang derajate dhuwur dhewe. Ngopo kok milih mudhapure kaya ungkal ngono kuwi? Glut, glut. Wis dijelaske ora. Jam to Mas Cahyo. Ben glut iki. Iso aja bareng aku kowe nunut truk. Ora bareng piye kok sing nukane bensin kene ora bareng. Jelasno. Iki urusane keluarga, ngopo kowe melu-melu? Lho, niku wau kan perumpamaan. Upama kula oleh milih, kula milih Mas Joko Kluthuk sebagai pelawak senadyan to untune merongos ning kula seneng. Merga napa? Pelawak niku senengane menghibur atine tiyang kathah, gawe gumuyune atine tiyang kathah ngoten lho Pak Dalang. Ning senadyan to duwe bojo ganteng, niku teng ati ketar-ketir lho Bapak Ibu. Teng ati niku mboten nyaman ngoten. Lah, surat kuwi surat rungokno. Kok sepe meneng kok iki urusane keluargaku. Saya buka sih, ini kudu dijelaske. Yang namanya menghibur ini orang kudu humor loh. Namun ketika kita membawakan lakon, memberi pencerahan kepada masyarakat, itu juga menghibur secara batiniah. Sebuah kata-kata. Sampean yang ngelokne aku ganteng, terus sampean cemburu, semelang nek aku piye-piye. Nyatane omah-omah wis pirang tahun. Ben tak du, pancen tak du. Wis pirang tahun. 12 tahun. 12 tahun anake ya wis papat. Sampean yang ngerti dhewe, aku ya anake ustaz, bapakku ya dalang. Terus ya sampe nekseni to. Kapan to aku njaraki wong wedok liya yen neng sampean? Ora tau Bu Kesi. Klarifikasi. Klarifikasi. Kapan to aku njarak wong wedok lek nek sampean? Berarti lek rek awakmu nrutus wong kuwi. Kose, aku malah wis ngomong ning arep Semar ngomong, yen pengin urip tentrem aja nyampuri urusane wong liya. Iki bojone sapa? Bojone sampean. Lah iya, tak urusé dhewe. Ngapa kowe ngurusi bojomu ora genah kok malah ngurusi bojone wong. Kuwi lho, karepe Mas Cahyo ki bojoku mbiyen ra genah ki asine mbiyen genah. Lah terus, gara-gara serawung kuwi malah ra genah. Oh, ambleset ki, ambleset ki. Ngene Bu Kesi, nuwun sewu. Sing jenenge dagelan, iki mau lah aku iso gagas iso ngematke. Mas Kluthuk pancen omongane iki akeh banget. Ning sampean lah ngerti karo peribahasa. Tong kosong berbunyi nyaring. Nah, kaya blek adah kerupuk kae, dijawil breng. Ning dijotos mak plenyok. Lah iki tipis. Tong kosong berbunyi nyaring. Suarane banter. Tegese wong lain kakek ana mong karo sampean biasane blas rene isine. Wah, berarti sampean ki ora sadar sampean. Lah aku ndalang ora sadar piye to? Tong kosong berbunyi nyaring. Kakek ngomong ora nek gunane. Saiki kula tanglet. Jenengan asmane sinten? Jenengan asmane sinten? Kangko. Cahya. Anu, Cahya ku tadi. Elek iki. Iki penyakite anu latah metu. Tong kosong berbunyi nyaring. Wong kakek ngomong ora enak gunane. Jeneng asmane sinten? Cahya Kuntadi. Ngasta napa? Dalang. Sore nganti isuk omong lho mboten. Omong. Sing ngomong sapa lek kakean ngomong ora enak gunane. Sampean ki kakean ngomong tapi nyatane ya dadi dalang kondang, dadi dalang misuwur. Regane ya larang, dinyange ya angel. Ayo, sapa? Oh, iki kejeglong Mas penjenengan Mas. Wong lek sakean ngomong sinten ora enak gunane. Ayo. Lho, najianto kakean ngomong, nek lak penuh dengan pitutur, nah, itu membawakan lakon. Nah, neng sing jenenge nuwun sewu, ngendi wae wong yen duwe lambe mesti iso omong. Urung mesti. Kodrat dari Allah seperti itu, mergo gunane lambe nggih omong. Urung mesti. Ngopo? Sumurke duwe lambe ra iso omong yo an. Le ati-ati aja dolanan ning pinggir lambene sumur timbang kecemplung, berarti ki lambe ki duwe. Sumurke duwe lambe. Sumur duwe lambe. Duwe lambe. Nyatane yo ra iso omong. Anane sumur duwe lambe ra iso omong, mergo ra duwe untu. Lek duwe untu iso omong. Grajie untu tok ra omong ayo. Ayo. Anu, bener-bener niki kok leh milih niki. Kita cerdas niki kok Mas. Kita cerdas, ngene lho, maksudnya Mas Cahyo. Graji kaya untu tok ora omong. Ngene Mas. Graji kaya ana untune gak iso omong. Kuwi krana ora diwenehi mata. Lek di mata mesti iso omong. Udune di mata ora omong ya. Mas. Niki sing omong-omongane jenengan lho Mas. Lah mergo udune penyakit. Nah, lah penyakit mesti ora iso omong. Lek penyakit ora iso omong. Ya wis entek berarti iki. Lah iki kowe ra paham, mulane wong ki lara kuwi didelok ana pirang macem. Ngono lho, lara ati kuwi paling menyedihkan. Iya, iya. Nek antarané lara njaba jero Mas Cahyo ini paling paling paham. Mas mbok sowi men. Aku ki mare iso nderekke kene, nderekke
rokok. Sementing sopan aja lali lho. Kowe kadung anu Mas Wondo. Boten. Wah niki anu Pak. Intermeso niki nek bentuk lo cegati non sewu yo kasih nggih. Yang ya, lalu Pak. Biarlah berlalu okay. Mulai membuka lembaran yang baru. Saya hari tak. Ini lebih baik daripada hari esok. Hari esok lebih baik. Lebih baik daripada hari ini. Ya. Jadi tak bolak-balik ben ngerti ini. Asine ora bolak-balik pas iki lali. Oh lah. Bahasa panggung ini bisa dikolaborasi atau ditransfer nah. Dengan bahasa monco. Ya iki. Upamane. Ora et labora. Artine opo? Kita bekerja sambil berdoa. Apik. Kepianggone leh kagungan gawe penyetun Bapak Sugiyono gen pikantuk berkah pangestu lan palilah saka Gusti Taala. Ora usah didongak ne. Lah opo? Mergo opo saya yakin kedepannya itu keluarganya akan lebih baik. Kok saged? Mergo putra lan putrine iki didhaupke kuwi bisa menyuntuh bapak lan ibune. Ya kuwi Pak Sugiyono karo Bu Ninin. Ya. Ngono lho. Lah Pak Sugiyono kan ngasto di Kalimantan. Lah iya to. Bu Ninin ya usaha wira swasta. Apa meneh? Kakek Sugiyono, iki diapa-apa nih, iki wis nyawis cita-cita. Wis yang tadi lantaran paling rezeki loh. So, mirang-mirang ke Pak Sugiyono di hadapan masa. So kakek. Tau kelingan dulu YouTube ya Kakek Sugiyono. Lah sembrono, Bapak Sugiyono nah, kaapit dening keputra kekalih. Kuwi wis dadi contone. Pak Sugiyono ngasto dadi petani sawit. Yeah. Ibu Ninin dadi apa jenengi wira swasta home industri jamu. Nah ini. Iki lho dadi contoh lah putra putri ini sebabnya apa keluargane Pak Sugiyono karo Bu Ninin iki ngantek saiki nyawici dadi siji. Sebabe mergo apa? Loh, Pak Sugiyono dadi petani klopo sawit. Bu Ninin dadi home industri jamu. Klopo sawit hasil akhir apa? Minyak. Minyak. Nggih. Okay. Bu Ninin dadi pengusaha apa jenengi? Hasil akhir dolanane ya kok banyu. Banyu. Minyak karo banyu ora bisa nyawiji. Ayo. Tapi nyatane ngantek dino iki, okay. Pak Sugiyono karo Bu Ninin bisa nyawiji. Karena apa? Keluarga itu prinsipnya tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Loh, loh edan iki. Omongane minyak karo banyu ora iso bersatu, tapi okay. Nyatane terbukti pada malam hari ini Bu Ninin Pak karo Pak Sugiyono bisa nyawijike putra lan putrine bisa ngunggahne ana ing damparing keprabon. Lah nyapa kok dilungguhke kuwade? Kuwade iki saka tembung kuwato nyangga barang sing gedhe. Lho, ha iki. Tuwa tenan Mas niki. Ngawur. Tuwa niki. Iki ilmu tuwek tak tokne. Iki saking tuweke sedina tiba ping 3 ning jeding. Aku stroke kira-kira. Tegese kuwato nyangga barang sing gedhe yen biyen temanten kakung dhewe, biyen temanten wedok dhewe. Saiki nyawiji dadi siji. Kuwato nyangga barang sing gedhe panggodha sing gedhe ayo to ditampa bebarengan. Paribasane permasalahan gedhe ayo dicilike, permasalahan cilik ayo diilangi. Aja rebut bener ning rebut salah. Iki sing jelasne kuwi apa aku? Iya sampeyan. Kok kowe ngewangi apa? Iya sampeyan. Sampeyan sing tuwa niki kok Mas. Ayo. Sing tuwa. Lah kuwadeke kapit antarane ana kembar mayang. Kembar ki padha. Padha ki harus bisa menyatukan persamaan, prinsipnya harus satu, misi dan visinya harus berjalan. Mayang ki mandep mantep nindakke sembayang. Yen temanten kekarone iki mbiyen iki ugal-ugalan saiki dadi siji, madhep mantep yen bungah aja lali ndakke sembayang manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Welah, kembar mayang saka janur bahane. Janur ki jaan-jaan ki pelaku nur ki cahya. Temanten kekarone dina-dina iki oleh pepadhange jagat, oleh pepadhange donya. Dadi mlaku sak mlaku oleh pepadhang ora ana rubeda apa-apa. Janure dibentuk kupat. Kupat ki ngaku lepat. Wong wedok ngaku salah ning gone wong lanang, wong wedok lanang ngaku salah ana sing wedok. Ora rebut bener ning rebut salah. Lho, ana bentuk meneh janure kaya lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet. Dadi tutuplah lembaran yang lama, bukalah lembaran yang baru. Ya, tenan. Ana dibentuk janure kaya keris. Keris ki ana luk-luk ki bentuke menggak-menggok. Temanten kekarone aja kaget yen besok ana likaliku kehidupan. Lho. Ana meneh kupat lepet keris sing terakhir janure bentuk manuk. Dudone yang temanten lanang kuwi ndek manuk. Ya apa iso? Entek-entekane kok ngono iki piye? Mau wis apik lho mau. Manuk ki filosofine manuk deloken. Miber ngalor, miber ngidul, miber ngulon, miber ngetan. Kuwi golek nyumuk-nyumuk-nyumuk dinggo susuh, dinggo uripe anak-anake. Dadi insyaallah temanten lanang ki besok nyambut gawe nang ing Kalimantan, mulih ya dinggo nguripi keluargane ora dinggo liyane. Weh, dadi kaya keluargamu iso sakinah mawaddah. Ya ora kowe iki ya. Iso nuturi keluargamu mesti apik lho. Keluargaku wah aku karo bojoku gelut. Wah padha wae kok iso. Rumah sambung.
Mula tembunge Bapak Sugiono mula satu kata. Lah. Iki. Lho. Iki satu kata ndasmu kuwi. Lho. Mas Sugiono iki yo oke, Mas. Lho, maste tembunge kanggo putra-putrane iki lho. Aja wani sora yen kepengin mulya. Wah, akeh berarti kata-kata oke. Iya tak kowe iki. Aja wani sora yen kepengin mulya. Yo. Mula beliaunya hijrah ono Kalimantan, jur kundur yang meneruskan tongkat estafetipun putra kekalipun Mas Guntur kalian Mas Dimas. Wah, mula jumbuh kali asmanipun lah, laki-laki. Jelas no, jelas no artinya kakek Sugiono, jelas no. Ini. Balen misalnya tak kopro loh orang. Bapak. Bapak Sugiono. Bapak Sugiono, itu dibagi ada berapa suku kata Mas Cahyo? Empat. Bapak Sugiono. Nah. Sumlika syukur kang linuwe piyayi ki jabatan mung ampiran derajat mung sampiran. Mula syukur kuwi kudu dinikmati. Oh ini lho, syukurnya harus di apa ki diokei. Ngono lho. Lho. Eh nyepelekne to aku ngomongnya pelekke niki. Ketoke dulur ning ganjing niki. Iya. Eh. Gigi. Gigiat bekerja. Lho niki lho. Kerja dengan keras, kerja dengan cerdas, kerja dengan ikhlas. Lu. Ini. Kerja keras sih bener toh kata-kata. Lu. Salah, sing bener ki keras dulu baru kerja dulu baru keras dulu baru bekerja. Weh, lak bleset toh weh. Keras terus kerja. Nah, ini lho. Mulane tembungipun gim niko giat, Pak. Giat. Ora lali. Saben ana keluyan mesti disedakohke ku lumak rupin sedakoh tun. Omonganmu koyo Cak Yudo. Langsane. Lho, Cak Yudo. Lho aku ki aku mau nek kon ngomong dagelan pondok mau ora pondok kok. Nek lak sinau. No. Wong ki tak dudohi. Yen kepengin ngerti hukum, ya srawuh karo sing pakar hukum. Iya. Yang kepengen ngerti undang-undang yo srawuh karo sing pakar dengan undang-undang. Yang kepengen iso ngaji yo gandulo sarunge yai. Tau tak gandulo di perak kantor ano ya. Paribasane. Ini nggih to Mas. Lho. Noto masa depane dimen maju keluargane. Mula wong kuwi ada silih berganti. Penak Bapak Sugiono mesti sok sing neruske putrone. Enak putrane sung sing neruske ya cucu-cucune. Ini lho. Mula noto keluargane dimen maju masa depane. Inama amanu biniat. Lah iki. Ngono. Nek kudu ngerti iki ngono kuwi. Lho, ora cetok kowe. Mulane rupa menika nggawa rega, Mas. Oh, betul, loh. Betul. Kalau panjenengan lho mesti. Oh iya, jajah-jajah no buninin. Garwane Pak Sugiono. Entek lek ya. Pak Sugiono sudah saya artikan buninin saiki jajal loncekono. Wah, tak onceki ben blulus. Lho. Masih dioncek iki asmane lho, kok iso. Weh, ambekan abape. Buninin. Buninin iki. Aja ngisi-ngisini Mas Cahyo lho. Mas Cahyo iki nganti sampean iki paling ora ya membawa kepercayaan penuh lho. Iya. Ngene iki Mas Cahyo. Iki ora nek dalang kondang Mas Cahyo ora mungkin pagelaran kaya ngene. Lah iya to. Ringe ning go papat. Lho ndi? Mapane kuwi kagungane Pak Sugiono ya ngawur. Iki wis tanduran kemben kok iso. Lorone lho. Mangke lho papat lho. Lah kok dudingmu rene barang apa kok? Bonsai. Tak kuam pengin. Ayo diarteke. Cobi Gus penyang dangu. Ninin Endang Kurniawati komplite kuwi. Oke apa to Pak? Lho ya kuwi asmane kok. Lho. Ayo Ninin Endang Kurniawati. Bu Ninin. Tunjukkan skillmu. Niki sudah terbukti bahwasanya Bu Ninin sebagai ibu rumah tangga bisa ndapke putra lan putrine. Niki niat apa wae insya Allah beliaunya ikhlas. N yang terakhir adalah nrimo. Dadi samo barang apa wae sing dikajatke diniati kanthi nrimo hasil akhire. Ape. Buninin Endang. Endang, sakniki persuku kata. Ayo. Endang. In. Kurniawati. In niku apa? In. In niku endah. Nyapa kok warai dadan? Bisi aku to. Lancang canom marai. Kowe iki wis direk kok gak konek, Mas. Pembisi aku. Tak omi endah, kleru. Pembisi aku krungu aku. Endah, ngene dikira aku iki goblok. Isinmu ya isinku. Ngono lho.
Isinmu ya isinku. Lah pelengkapi kudu ngono, saling menutupi. Nutupi yo. Lho, isinmu isinku. Lah iya to tekmu ya tekku kok. Ngono bayaran ra padha ngono. Apa yo Mas Cahyo ki padha karo Yoga karo Sinden yo beda. Yo klambine beda, awakmu karo aku padha. Kok sik kok klambi besar. Endah. Nah. Endah wong wedok sing endah tegese ayu. Mulane nanti saiki bisa dadi garwane Pak Sugiono. Aja guyu wingi cah kuwi. Model. Kembarane. Ya ngono. Kalah kulit tok aku karo kuwi. Dang, dang, dang tegese dang. Dang. Dang tegese menika dangu nganti putune. Mulane bengi iki didhaupke putrane muga-muga besok bisa ngomong putune. Ah iya. Dari sing asto sing ditimbali gon bagian pengiki Mas Cahyo. Cahyo ki serengenge utawa pepadang utawa Suryo. Dadi insya Allah Mas Cahyo kedepannya bakal dadi dalang kundang penerusi dalang-dalang senior sa Indonesia. Amin, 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 amin. Kun tadi, kun, kun ki kun fayakun. Kun fayakun. Ya, ya. Kabeh kuwi dilajari saka niat. Niat. Sampai yang niate apik besok hasilnya yo apik. Mergo kun kuwi ana pira? Ana telu. Apa sing siji? Sing bisa madangi jagat. Kuwi jenenge apa? Kunang-kunang. Oh iya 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 iya. Kun sing keloro? Sing bisa ngangklang jagat. Jenenge apa? Apa jenenge kuwi? Kuntul. Miber sanggon-gon. Iya iya awe-awe. Kuntul. Iya iya. Kun sing ketelu? Kun sing ketelu kuwi sing iso darani nemu pangan. Sing tembunge kondangan. Mulih mesti nggawa pangan. Sing penting aja tiba siji kun sing marahi apa jenenge cidro utawa pepati. Apa kuwi? Kunduran truk. Alah. Kok iso nggae kuwi barang kok iso. Bos. Ngono ya apik. Dadi kun kun payakun Mas. Kun payakun. Tata, tatak tangguh lan prigel. Jenengan menika kula tingali ora ana dalang sing kados jenengan. Ya mek kejawa jenengan, kejaba jenengan. Iya iya. Apa nek kejawa? Kejaba, kejaba. Kejaba. Iya iya. Iki alon mak breng ambune solar ra iki. Aleh ape omong ciu ta. Di iki dimanapun tempat bisa menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Alhamdulillah. Maeneng pejabat iso, masyarakat iso. Iya iya iya. Jenengan hebat. Dikompleti nggih, Mas? Nggih lho. Loh, Mbak Elisa Orkaros Alaso dikersake karo Pak Sugiono. Saestu kok pancen niki di digawe seneng tenan lho, Mas. Elisa. Yo dihormati, Cok, di supporti nganggo Arum Bali. Arum Bali. Arum Bali. Calon arang. Calon arang gimana sih Hanik? Eh? Hanik, aku izin loh ketemu meneh. Aku izin ketemu awakmu. Iya, ya mbiyen yo mbiyen, tapi pancene aku ki tresno karo awakmu jaman mbiyen. Jadi sing wedok ki bar ngumbepil cengoh nopo? Lah apa? Cengoh. Oh sing lanange kaya ngono kok iso mbok panjenengan apa yo kaya penyen. Jangan remehkan, jangan remehkan. Don't look from the outside but look from in the heart. Nah. Nyapa ae. Panganamu dong jati kan aku ni. Aku ning mantung jati isu tak tani kupu-kupu. Kok dadak ror. Nek klutuk cetho gedang. Dipangan enak. Enak. Klitik. Klitik apa? Nenggonku digoleki polisi. Apa kuwi?
klitik. Loh, gak wale aja. Neng gonku digolek polisi ini? Justru malah gak enak loh, Sa. Kenapa? Kalau jadi istriku seumpama ya, iya. Ini gak bohong loh, iya. Ini realita loh. Kalau di pasamuan seperti ini, Mas Cahyo, itu terhormat kok. Betul. Waduh, undangan pamane. Iya. Tertulis, undangan khususan Bapak Jo Klitik dan Bu Klitik, jelas. Pak Cahyo pamane. Undangan khususan Pak Cahyo dan Bu Cahyo, jelas. Jajah sampean karo kuwi. Ya jelas. Ora iso. Lah iso. Undangan khususan Pak Klutuk dengan Blu Kutuk. Lah. Gak enak, Mas. Gak enak. Ngono. Ya Bu Klutuk, kok Blu Kutuk. Lah iya jelas lho. Aku gak suka. Aku lebih suka yang jelek-jelek kayak gini lebih setia daripada sing bagus-bagus karo Klitik karo Komadi iki. Komadi. Tapi kakak ini peran Komadi Coro namanya Komadi. Ini Bapak Cahyo kun tadi kok Komadi. Ayo Pak Komadi iki mau, aku ya arep protes. Lah ngopo? Iki mau tutur-tuturnya Semar mau, aku sebagai wong wedok, aku ora terima. Ora terima iki pengen... Ora terima wong urung dikirim kok terima piye. Ora mau Semar ngomong apa ngarep mau tentang wong wedok. Wong wedok nek ning omah ora gelem dandan mung dasteran atau karo bojone. Tapi nek metu ning mall gelem dandan, gelem macak ngono kuwi lah kuwi tidak suka itu Pak Komadi. Loh, padahal saya tak takoni pertanyaannya. Biyen lek golek bojone piye ndelok raine apa ndelok jerone? Kose. Nek pancen jelok jerone berarti inner beauty-ne sing disenengi. Sing bener ki ndelok jelok jabone tapi mbayangne jerone, ngono lho. Biyen ki ngono kuwi. Waduh kaya ngono berarti. Iya. Tegese jerone ki atine. Membuat kata-kata panjenengan lho. Nggih. Harus bisa meluruskan. Bisa saya meluruskan. Ning ana meneh sing tak luruske Mbak Elisa. Pripun? Lah kowe wis kondang tanggapan tekan ngendi-ngendi yen luar negeri wis tau. Jenenge aku Komadi lho. Kok Komadi? Komadi lho. Iki aku mau pranoto Adicara. Sawangen to tulisane. Sarmadi. Iya. Wis kaya lagu ya Sarmadi ana ning tanggal. Ndak itu kan menggambarkan tidak hanya masnya tidak keseluruhan seperti itu Mbak Isa. Iya, kan aku ora trimo wong wedoki ayune ya pas dasteran malahan. Iya, iya wis tau. Pokoke mboten bukesi. Iya, iya tau. Paling plongi dasteran blong ngono kira nggo apa-apa ngono rasane wis seneng ha sing disawang mung bojone. Cara sing gawe daster sampean aku dastere. Masa ngono? Iya no. Mergane? Wah, ngerti padange hawa. Lek Mas Kluthuk apa Mbak Elisa nggih daster sampean dadi apa? Aku dari sandal. Lho kok adoh men? Iso ndangak ndelok opo. Kok iso dadi sandal iki lho? Lah nek kene daster to? Yo, aku dadi duit. Tok iso. Iya no, sing nyekel Mbak Elisa. Terus duitnya terus dilebokne kene. Iya. Kowe praseneng kowe. Yo lek sing nyekel wong itu ayu-ayu. Heeh. Lah kowe tiba ning pasar. Napa? Sing nyekel bakul capar. Piye? Tahaleni seret dipeniteni bro picek kowe. Iya, ora kena ya. Dipeniteni. Upama gawe daster sumuk terus adus, kowe dadi apa? Sabun. Lho, piye kuwi? Dadi sabun kowe enak. Elisa nggih daster mulai sabunan. Nggih. Mlebu jeding seret adus to. Iya, iya. Sing adus sapa? Elisa. Sing adus. Seret. Sing kowe dadi apa? Sabun iki dadi sabun iki powe enak. Iya iya iya. Piye kok iso enak? Elisa, mulai tanggapan tentang daster cepet das. Sret. Pelek. Waduh, nyandalne apa iki? Daster. Aduh. Kowe dadi apa? Sabun. Nggonmu ning ndi? Ya ning ngendi kene. Roh no Elisa. Sik nyeluk kene. Roh no karo Elisa. Aku yo meneng ae no. Lah nyapa? Sabun no. Oh iya. Iya. Masa sabun omong. Sabun meneng no. Sabun no. Ya bener bener. Terakhir rasa. Sret. Gatel. Gatel. Gatel piye to? Lah ngene ngukur geger nyepot no. Waduh. Lah sapa? Karo roe lah nyepot apa kuwi nek ning kono? Yo nyepot Jakarta Semarang lho. Apa kok Jakarta Semarang iki lho? Jakarta iki plate apa? B. Semarang. Ha. Lah yo nyepot BH 5. Oh, kere. Centelke. Centeli terus. Lah moko kowe ning kono? Aku ning ngarepe kene. Dadi apa? Sabun. Ngono ki omongno sa aja mbok cepot. Ya aku meneng ae lho. Lah ngopo? Sabun no ngono. Oh iya. Sing terakhir. Karkui. Sing terakhir. Iya iya iya. Seret ya. Seret. Iki ngopo ngene-ngene? Delok to. Ngopo? Seret. Terus bar-bar kuwi piye bar? Lek iki tanem kan biasanya gaya. Lek nyepet kan ora ngene iki ora. Tangan. Terus gawe jempolan. Iya iya. Seret. Kuwi ngopo to apa sih?
cepat ngecek ducel. Yo pas endel. Yo pas pas sabun. Aku akhirnya gelagep. Yo elekno no Mas Klutu. Ora iso elekne no, Pak. Lah kan ra sopan ngono kuwi. Aku lo sabun lo, Pak. Oh, sabun. Meneng wae yo. Tek akhire begitu kene gerah, serat diuncale pelek ngono. Numpang sabun to? Iya, iya. Syukur. Urang-urang njupuk sabun kene sik. Lho enggak lah yo iki mau numpang nang sabun. Anu cawatmu lo. Pabine. Kira Elisa. Ya. Wah, mesti apik kuwi. Akhire sabun dicekel. Nguntir. Pelek sik diuntir apane iki? Sawer. Oh iya. Iya. Modern oh, iya. Iya iya. Welak. Padha kecedeng. Oh mati. Genti, genti. Pus. Pus. Oh gebak. Sawere mati sumpet. Wis seger kok andone ra dikuras lumut tok. Wis seger kok. Perlu Elisa dos awakmu sik ning kono ya. Aku sik ning kono aku dicekel celek pas apamu jo. Pas dasku. Aduh ya. Rasamu piye? Ya aku yang meneng ae. Lho omongo. Sabun lho. Oh iya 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 bener bener. Susu. Susu ku sing sing nyabuni tangane sapa? Tangane Elisa. Aduh ya ampun. Ya pas wajah. Iya lho. Kowe yo muni harum. Ora iso lho. Lho muni yo. Sabun lho. Loh, pas kono. Hei, ya ampun Mas Sabun nih. Sing tadi kelutuk payo. Kowe nek pirang dino? Kene ya nek 15 menit lah. Aku mumet tau. Lah nyapa? Sopo pegunungan menggak-menggok. Aku pas ngombe antimu. Aku lali ngombe antimu. Sopo pegunungan mumet. Aku nu karo nyanyi wong sinden. Di mana? Di mana? Di mana? Awakmu nyauri no. Di sini, di sini. Aku rasa nyauri no. Lho ngapa? Nyaurono. Sabun lo Mas. Oh iya sabun. Kemana? Oh, iya. Kemana? Iya. Kemana? Iya tau sa. Iya nek sabunan ngomong. Iya nek sabunan gini barang. Oh. Di mana? Lah kok main dua tak? Anu sementara gak sobo Alas Karang Jati gak enak ya. Semua. Gue kelemu gai-gai kok iso. Yo Mbak Elisa ini paling tidak salah satu public figure ya, ya. Yang berkualitas. Biarpun beliaunya dari luar Palu. Iya. Luar Palu. Aku iki wong apa lho lahir di Palu. Loh, luar pulau lho. Bahaya iki bahaya. Lahirmu di mana? Di Palu lho bahaya. Cacal, salam hormat riyen Mbak Elisa kalian Pak Sugiono. Itu beliaunya lenggah. Pak Sugiono, Jeh. Pundi ta? Ketutupan lampu e. Ah itu lho beliaunya di sana. Oh, Pak Sugiono, kula matur nuwun sanget sampun dipun timbali wonten mriki, nggih. Matur sampun nuwun mugi-mugi pinanganten kekalihipun, mengke kula nggih sederek tetungo. Alon-alone basamu kowe tetungo. Tetungo gundul. Alon-alone tetungo gundulmu. Wis alon-alon iki tetungo. Iya ning alon. Lairmu medeni omahmu Palu bayar. Lahirmu neng dino di Palu. Kamu besok kemana? Di Palu. Yang paling penak kita lahirnya neng gini Biak kono. Neng Biak. Anu daerah anu. Ya kono. Lahirmu di mana? Lahirmu kemana? Biak di mana? Lahir saya di Biak. Ya enak. Itu Pak Sugiono. Pak Sugiono. Ya ya. Mempelai berdua. Mugi-mugi pinanganten kekalih mempelai berdua. Sakit dan turuntungan. Reruntungan kadyo mimil. Kadyo. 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 Mimilan Mituno. Mintuno. Apa mendeli mendeli. Mintuno. Lah ya aku muni apa? Ala bok. Kowe kok nesu ngladeni wong wedok ngene iki kudu dengan hati yang lembut. Gimana saya? Ora iso dilaya to. Aku ngomong ini wae wis panggilan sayang untuk saya kok. Mimilan Mintuno. Oh gitu. Nah, Mimilan Mintuno. Loh ini loh, perlu dengan lembut. Halusan. Ora kok mbok kasar ngono kuwi. Ngono lho. Gitu lho. Makanya kita jadi mantan ora terusan. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan langgeng angkenipun bebrayan lan engkalenggan dipun paringi putra. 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 Iki nek nyalonke lurah no kira-kira bingung le sosialisasi. Lah apa? Ha iki yo timu yo susah no le njelaske kok iso yo angel ora. Lah wis dong ora? Dong. Dong ra? Wis dong dong. Ha iya beres to. Urusane kan mung paham karo ora paham. Iya. Ya, paham yo wis, masyarakate yo do ngerti yo. Nggih bojo iki ora padune tanggane dikira padu kok. Lah omongane koyo ngene, kok iso. Piye Mas jaluk tak gorengke, Dok? Mah, ndok. Ndok siji apa ndoke loro? Matane maksude. Cek iki bahaya iki. Ki omong.
bahaya loh omongane. Ayo balik dok, mbok goreng mrene sangklir aku. Lah kowe kok duwe ndok? Aku tak wae ae ra foto kok tak. Lah opo duwe? Enek loro. Ora duwe sabun mosok ndi ndok? Oh iya sabun. Ane sabun iya lho bener. Mbak Elisa, pamundut saking keluarga ingkang kagungan kersa ngersakaken podhang kuning. Niki Piyai Agung sini tuh cinta budaya luar biasa. Cinta boyo sedoyo nggih, Piyai Sri Wedari. Ah ngawi. Sri Wedari tuh kalau kamu bisa mengorientasikan apa Mbak Isa? Sri kuwi Dewi ning pari. Diwaning pangan. Dadi insyaallah warga Mas Kakene ora bakal kurang. Sing tak takoni iki lho nyuk munyuk. Iki bojoku kok. Tak ewangi. Dewi ning pari, haji subur. Subur. Wedari apa? Wet. Wet. Wedar, wedar. Wet. Balik kuwi nek kowe iki. Wedari telah dibuka. Nah, dibuka. Ri. Dibuka berarti iki mau sing subur iki mau dibuka. Oh ngono. Rina wengi tansah ndedonga marang Gusti kamut beng dumadi, insyaallah warga masyarakat kene ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Lagine wangun lho bojoku ngono kuwi lho. Pinter. Bojomu? Monggo aku dadi bojo. Bojone? Iya. Wah iya yo. Cono. Kok bongo gundulmu. Bongo ki bangga ku lho, Mas. Iya. Bongo. Nah, ngono. Kalau monggo yo kala mangga. Ayo. Berarti nek podhang kuning nggih nggih. Nggih, dibawani, Mbak. Ayo. Oke, cocok. Nadyan wujude mung rasa ngandani to. Reti aku. Nasi. Kok lanang nek di ngonoke meneng biasane. Aku nyuwun Mas Jo. Kenak Mas Jo. Aku di CJJ. Apa kuwi? Cipok jarak jauh. Yo kamu anu no SA no. Apa kuwi? Seneng atimu. Iya no. Ngono. Jere SB. Apa niku? Sabun. Berarti yo MNK. Apa kuwi? Muntuk. Yo. Lho Mbak, Pak Sugiono itu piyaine ra bedak-bedake lho. Ja. Waduh. Yogone ya jarum ya surya. Ya. Kamu tahu enggak artinya Pak Sugiono? Ini filosofi lho. Apa filosofi? Karena apa yang disuguhkan jarum? Jarum. Jarang di rumah suka pergi. Oh. Jadi beliaunya itu golek upaya-upaya kanggo keluargane. Oh iya. Nah, ini yang ini surya. Surya tegese. Suka uraan tapi dapat dipercaya. Beliaunya mbiyen pancen melanglang buana tapi dapat dipercaya. Loh, ini lho. Ngono. Kula wau Ji Samsu. Ji Samsu apa? Lho, pripun to? Jiwanya sangat-sangat sampurna. Wah, iki tunggal iki mau lho. Kula wau panjenengan napa, Gus? Minak Jingga. Napa niku? Napa niku? Apa? Kok ngerti to? Napa niku mirengga? Minak Jingga. Rokok. Lah tegese. Lah sampean sing ngerti nomer iki. Sing ngerti jenengan. Mosok aku kono. Lah rokoke padha karo sampean lho mau. Kok iso? Minak singgo napa? Aku wedi lek rader kok. Bener. Minak singgo napa? Miring penak jengking monggo. Lah. Kula wau bentul kok. Apa kuwi? Saben-saben mesti nutul. Oh iya bener kono biru kok. Lha. Alus manis nang sa. Ting. Saya dulu. Apa? Ting. Maneman. Oh, rokok lah. Pahalnya. Oke, undang-undangnya kok ngomong. Golei. Jana, ringin papat kemau tak golei lho. Sici loro-loro ki ngendi ngono tak golei. Gelei si podang jenar. Mireng ke bawane Mbak Elisa jur kali udut penyan udut napa niki ta niki kersanipun seya sekata kula ali panjenengan mawon. Oke. Sasmitane angger ning niko ganti. Oke, siap. Ning. Nah, ya.
Ngirit. Ibu bunga henga. Ning. Jalan terus. Ning. Oh sik njaluk ning teh. Yo larase kudu. Angger ning iki rokoke genteh. Ning. Sik payu kok maneman. Monggo Mbak Lisa. Nyanding bisa dadi. Ning. Oke, ngene lho, wong iki aturan kok. Sehidup senasib serumpun sepenanggungan. Cangkem mau kompor gas ya. Kayak ngebong resek ya lah. Ning. Mungkin aku yang balik ini. Lans kecoh. Mungkin Mbak Elisa. Ning. Ayo pas dong. Iya. Ah cocok kudang. Ning. Ning. Ning mas saya kalau wis di Ning. Hei, ning. Ningi genti. Aku bengi ki budek aku. Oh, bocah sak karepe dhewe. Aja mbak mini. Dene budek ciloko, pesen sundukan loro kayak limo. Malah jedot no. Jedot. Yo, yo Mbak Elisa, yo. Podang kuning. Dados. Esuk awane
Matur nuwun Mbak Lisa, engko disambung meneh. Mbak Tatin, monggo. Dipethok nganggo tukung-tukung. Dados. Yo le masuk. Hewan tukung-tukung ngono. Pitik. Pitik. Nggih. Kowe ngerti kowe pitik. Dadi awakmu ndekem terus jagone ngetreki. Aku pitik wedok. Pitik itu babon. Apa sampean ngene iki lho. Babon ngene ya. Kok. Wek. Terus ngene aku jago to. Tuk. Masak apa? Wah, sobok konoknya tenang. Ya, pitik ngono kuwi. Iya. Kalau ada orang ulan apa orang minggu, pitik babon bahaya. Iya. Cekal setrek. Terus? Sungguh. Ngapa wi? Dulu, doknya senek poto. Oh, maksudnya dites. Oh, caranya ngetes ngon, piye caranya? Pitik cekal setrek. Cekal, terus? Biasanya yang kono, brutunya mada prono. Terus biasanya itu terus disogok. Ngini. Aku tak ngelok nyogok lho. Dah, ngerasa di dulu, yong. Kok apa piye? Nganggu tangan sih ngendi. Aduh, doi babon yang beri enak ngono. Tangane sing endi? Jentik, biasane jentik. Heeh. Slep ngene. Ora iso no seret no kuwi nek wong jentikmu garing kok. Seret mesake. Ya ben terus mutul sik. Lambe. Sombok delep nih cantongku. Jare seret. Nggih, sing dalu. Yatin. Nggih, Mas Cahyo. Nggih, Mbak, sing dalu. Mas Cahyo. Baru pertama kali ya kita ketemu ya. Enggak lagi bisa niki. Iya. Iki ya. Wah, ya berarti dadi kenangan ya. Pas kan ketemu Mas Ayu ya. Maksudnya dadi kenangan piye? Dadi kenangan iki maksudnya pertama kali ketemu Mas Ayu berarti awak menyambut geber kan karo aku ngono lho, Tin, ngono lho. Omong apa? Berarti share tenan. Eh? Share tenan. Aduh. Mbok nek karo kancane nang ngawur lho. Nek ngamplok iki delok-delok ora ngono kuwi. Lah awakmu sak gon-gon. Gon-gon. Ketok pas noleh ngiwo. Oh iso. Cobi Mbak Tatin kali Mas Jo luduk cobi kengring kengring. Waduh, kapapak ungelipun kodok ngurek. Duh, mantan. Boy iso. Iso kaya Mas Dimas. Piye iki? Sampun kawis toro saking ketebian, jenggaripun temanten kali saking sasana palenggan. Alirap lumampahipun. Aku mau ora. Ngene. Dajal pantes ora anu lho. Dudu. Wah, anu sah sini sah. Non sewu gak mas, non sewu gak, non sewu. Dah mulai anu mawon. Sama kini dok. Hop, nah, ojo temen lu. Sampun kawis tinggal saking ketebian, jengaripun temanten kekalih kabedol saking sasono palenggan. Kapapak sa bergadang poro pandere aku, mijil saking Sriwedari Hadiningrat. Tindak sak pecak lumampai pun temanten kakung sarimbit, temanten putri, kadyo. Mas, sekali toh mas, aku nanti. Masak mantennya wedok penyakitan. Ya sing apik, wah. Iki singile lagi sakit. Ya sakit tapi di sehat-sehat, kayak gini di tekani tamu. Iya, tamu ngake lo. Kamu singile sakit abah. Jenggari pun temanten putri, kagandeng temanten kakus mijil saking palenggan. Kakung kok kakus? Temanten jumbleng. Temanten kakung kupengmu. Kakung ya kakus. Kabeh dening temanten kakung tumuju wonten ing kawap prawiran penyanipun Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu. Kaya Mas Joko Klenteng. Ing samangke kapapak para manggala dumas kadherekaken sang Subha manggala cucuke Adicara. Lenggawa kok ora kaya ngopi tek mau lho.
kadere akan para piyayagu bapak pisan ugi ugi meneng ae to upami bapakmu sing gedhe upami kudune dhuwur ing samange iki kita temokne iki lho kok rewel ae dipirsani para tamu tamune iki kadung lenggah sing wibawa ngono wis sasuwi-suwi aku selak bubuk lho yo kose aja kadung ngombe jamu sore ngate ing samangke tunggu buka larapaken wonten dampar keprabon kadung mimik jamu sore ngat apa kuwi sore dume sujengat kalarapaken wonten ing sahandhapipun Kanjeng Rama sungkem dhumateng Kanjeng Ibu. Iyo. Temanten putri nyuwun dipangestu dhumateng Kanjeng Rama. Rama. Iya, Nduk, anakku sing. Kula nyuwun pangestu Rama. Iya. Mugi kula bebrayan kalian niki luwak menika kula saged. Garangan. Sakit to langgeng Rama. Anteng ngene luwak. Ya krana pangestuku kanggo sliramu ya nduk muga-muga bisa tumekaning kakilan ini kang jinangkah satrusi ya nduk Injih Rama salajengipun temanten putri sampun nyuwuni dipangestu dumateng Kanjeng Rama titiwanci gilir gumantos temanten kakung nyuwuni dipangestu dumateng Kanjeng Ibu lho sarpe mbok abok iki lho ibu nyapa to iya tapi yo nyuwuni dipangestu tok wae lek karo ibu kan apa-apa lho ora usah kok iso ning ngesor wae karo ibuke dhewe nyapa manten lancang tak wapuke enek bojone gak sakit mas aku nang kene lho karo mbok niki kok yo nyosor sawetawis sampun ndang kawis tinggal ibu bu apa? Mie, Bu. Nyapa kok mie iki lho? Nyuwun dipangestu. Ya kan yo titiwanciku. Ayo, Jajal. Apa? Nyuwun dongane. Mugi-mugi anggen kula bebrayan kalih diajeng Tatin dados temanten ingkang sakinah mawaddah warung. Ya yo tak pangestoni yo, Le. Muka-muka batang jembar dalanmu ya le. Oh mbak kocelok. Lah kadungane wong mati. Maksud iki mati nggon lehmu duwe lelara. Maksud e kuwi. Sampun lumampah adicara sesungkeman lumanteng lukar gumantos temanten putri sungkem dumateng Kanjeng. Lukar gumantos dumateng Kanjeng Ibu. Iya, ini pindah. Ya, pindah. Piye to? Aku kira rono. Malah. Aku gawedi nang. Kowe urung manten urung apa-apa wis ada HP kurang sing. Suwengane ndumuke kono lho. Bojo wis punuken. Apa? Padake buta ae ora. Apa? Langsing, langsing. Sikuk. Langsing. Ibu, piye-piye dong? Kula nyuwun tenggah pangestu nggih Ibu. Muga kula bebrayan kalian menika saged to langgeng, sakinah mawaddah warohmah nggih Ibu. Ya, tak pangestoni muga-muga ndang rampung ya. Rampung. Acarane nggih. Lho ya bener dongane. Nggih Ibu. Ibu simpel. Mboten betah menika pengin malam. Ndang rampung. Pandang rampung mbok biadab nang kaya. Sampun. Sampun. Purna anggenipun nyuwuni dipangestu temanten putri dumateng Kanjeng Ibu. Seeneh. Lukar gumantos temanten kakung nyuwuni dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Bapak. Bapak. Cacat. Nek kono ae nyapa mbok cium. Kono ae. Aku lom gigit. Kok malah gila ni. Mau dicontoh semakin. Aku mati. Aku mati nih mbok gigit Aku enggak. Wah, aku juga lunga nih mbok gigit. Dia. Bapak. Anakku ngger. Oh, sing mbak.
nyuntung opang estuni pun mugi-mugi anggen kula beberan kalih diajeng tatin dados temanten ingkang sakinah mawaddah warohmah bapak. Kowe ora perlu nangis anakku. Sing dak tresnani Sony. Lungo panjenengan. Ora ana wektu sing tiba kabagyan ning dina iki ya. Bapak karo ibu trenyuh ana ing dina iki. Le ya ampun le. Kowe kudu iso gula wentah kepiye carane dadi pemimpin rumah tangga. Bapak ngapa ya dadi bojo sing ngapa ya. Bapak trenyuh le. Trenyuh duwe anak kowe. Pirang-pirang tahun wis tak arep-arep. Kowe iso rapi le. Anakku banget dadi sang bab. Kepiye bapak? Opo bapak koyo asu. Nesu. Nesu to. Lah kok ora ibu kok barbel. Lah ibu yo seneng kok, Mas. Aku bahagia. Jembulane rambutnya ngono ta? Rambutnya kenapa? Kesuan ragi. Aku ingin petruan urung ngono lho. Kesuan ragi. Terus dadi ngono. Ngateng. Iki lek malam pertama? Heeh. Ya. Malam pertama gandrung kan. Aku enggak mau. Mas, kita minum ini dulu, Mas. Iki rasa lan jupuk. Iki tapi ta. Tatin. Tatin. Ya petok Tatin geng lho. Tak nain drop bebek. Meneng kok iso. Sepurane. Apa? Sepurane. Apa ta? Aku dok bebek wis ratek tedas. Lah? Aku mesti ngembindok boyo. Iki aja ndeke Pak. Mas Ridik. Dawuh. Pira mesra banget. Contone sampe karo Mbak Lisa sing mesra. Sayang. Kerake Mas Ridik karo Mbak Tatin. Aku besok dibeliin jam kayak gini ya. Saya belikan jam yang limited edition. Ya. Angkringan udan sepiye nu kok jam ngawur. Makasih loh ya. Nanti kamu tak belikan kalung ya. Iya, kemarin makasih transferannya ya 5M buat penthouse. Ya, ya itu buat beli kalung 50... 5M. 50 gram. 50 peti. Malah dipenjara kaya kakean slot, kakean slot. Sayang! Sayang, aduk kamu. Aduk loh. Iya, iya. Aku sejok ditukok kayak untuk emas. Duit kue sentet, aku ngeslot. Lah ya piye masa ya bojone ra ditukoknya apa-apa lho. Lah piye ini info chip tok aku. Iki bojone tukoke kalung iki. Tukoke kalung. Iki lho ditukoke kalung. Nah kalungmu didol sampe tak kalunge arek dhewe tak ben bosok ape. Mangane nanti Mas Lirik. Anu nun sewu Pak Cahyo, karena saya keluarga yang bahagia. Dek nanti kita makan di Swiss ya. Di Swiss ya. Kita makan kebab Turki. Kebab Turki. Kebab Turki sama spaghetti ya. Makan apa pagi? Steak original ya. Pagi itu spaghetti, siang steak original, malamnya kebab. Kebab. Aku suka banget. Aku tuh pakai kue koyo kue lo kebab. Kebab. Kebab, spaghetti, hamburger. Aku ya seneng kuwi lho. Tenan ya Mas ya. Tapi aja keh-keh ya. Lah apa? Engko turane kok dipangan wong loro. Ah, masa iya turane iki to. Ha, dene. Ngetutne ngono. Kamu nanti kalau tak ajak jalan-jalan ke Swiss, tak belikan baju yang sekiranya agak dinginan gitu loh, takut yang tebel. Transparan ya, sayang. Kok transparan? Aja transparan. Berdua kita biar. Aja transparan. Wis bahaya. Oke, tok. Transparan itu dalam arti luarnya, dalamnya enggak, tetap ada lapisannya. Iya. Pokoknya kain ya. Transparan podo iki. Aja, ngono ketok wong aku disir wong aku ya lawati. Lah, ya aku pengennya podo iki lho transparan. Butel mori sing 3 meter. Kamu tasnya ingin apa? Aku mau yang branded. Branded? Iya. Nanti saya belikan tas branded ya. Iya, makasih. Ya, sesuai dengan keinginanmu. Sampai nang gege. Mas, masa aku bojomu, aku ki dandan ayu ngene iki ya ben iso dibuka kaya koyo ngene lho. Lah sok ben awakmu ora duwe duit tanggapan sepiye gue cek-cek kan pas gue cek-cek. Gue cek-cek. Ya masa aku tuh kok ngono. Kamu mau tidur di hotel mana sayang? Aku yang bintang 5 dong minimal loh. Yang langsung kolam renang bawah? Iya. Oke, nanti yang kamar mandinya bisa terawang gitu. Betul. Kamu suka ya? Aku juga suka kok. Aku turu nang hotel bintang. Kowe ora tau malah biduren kowe malah. Ah, kok Mas aku urung tau nang hotel bintang 5. Urung tau engko lek ngrasakne spray utawa wase adem kok malah biduren kowe. Ya aku mbok pisan-pisan ngrasakne kok. Ade bubuk nang serdebok, nang serdebok. Aku gak telan. Nanti kita jatuh, pernikahan ya. Nang gak apa-apa coba. Apa? Kita malamnya wayangan Pak Anom. Wayangan Pak Anom.
Pak Nom Dujo Kangko, kolaborasi sama Mas Sahyo. Iya. Kolaborasi juga ya. Terus keren nanti dong. Siangnya itu kita panggil campur sari, Siji Dewi Boyolali. Oh iya. Terus nanti paginya pesamuan pahargian itu palapa. Oh meriah banget. Iya. Suka. Awak itu sempit nanggap Mbah Wondo. Terus kok melengkar Mbah Wondo, ojo enek sing nanggap wayang Cahyo karo Kangko. Ngono ya. Jadi kono ben sepi, kono ben sepi ya. Ate Mbah Wondo. Masa aku dadi bojomu kere bari. Ha iya piye. Ate dalange aneh kaligo kaligo. Coba suaramu jajal jajal bojomu koyo ngopo suaramu? Anu tas-tase cek-cek. Kau. Aku pengen koyo ndek kae. Tukone. Tukone. Angkringane sepi ra nek masukan. Saya piye carane yo? Iki mau di WA. Wis min 50 tek. Pamusane. Sunduane dipangani nggo tambul cacah iki wis. Mbak Tatin niki wonten pamundhut. Nah. Napa nggih? Sesideman saking keluarga Pak Sugiono. Taun iki karmane Mbah Wondo. Mbah Diwondo sesideman. Wondo sapa? Mbah Wondo ya papae. Iki sing ngripta Mbah Wondo. Pak Sukron. Pak Sukron. Aja Mbah Wondo dikira penyimpine Mas Eno biyen. Iya, nek ngene aku iki Wondo iki bakal wedhus sih. Mbah Diwondo, Mbah Diwondo. Mbah Sukron. Sukron, Mbah Sukron Suwondo. Kuwi dalang sugih ngarepe tamane ombone ra mungke. Dapurmu kae lapangan ya. Lapangan mripat ora roh. Dituk taman to niku. Lapangan. Ya lapangan desa. Lapangan desa taman matane. Ora taman. Wah, kekrek lambene ora. Oh putrane we ngerti kok taman. Taman, taman. Berarti mung dibangun. Bapak. Bapak di Mbak. Saking Pak Sugiyo. Nggih, Pak Sugiyono. Nggih, nderek ngaturaken matur nuwun kagem Bapak Sugiyono. Sampun kersa nimbali kula kalian Elisa. Atos ah. Mugi sedaya pinarengan sehat. Amin. Ayam tentrem nggih, lancar rezekinipun. Nggih, amin. Menika kagem bawa? Oh iya no. Nggih, sing dinten iki jenengan. Wah, tenan. Ngopo ta? Ya apa tuh, Mbak aja ngono kita. Kayak teta-tete bakul tahu bulat. Nek jeblok njeblugi lho. Teta-tete. Wiwitane. Jeng, ya jeng. Anderek sang peke. Yen tresno marang sliramu ora bedak-bedakke kok diajeng diajeng. Ah. Ora banget kaya. Mas, aku diduleng ngono. Sambil mendengarkan suara-suara iya, seperti ini ya. Dalem sithik ya. Ora iso. Kudune dalem. Sing raket to ngopo kok njaluk lho. Wis gore entek. Kamu mau daging sayang? Mau. Ini coba. Aduh. Nembang ngosek karo tak golek ne ya. Iya. Golek. Mania. Bagus. Aku mau kentangnya. Kamu mau kentang? Mau kentang. Oh, minta kentang. Iya, kentang. Nanti tak kasih kentangku. Aja dikekek kuwi. Kuwi ndekku. Ya sabar rek. Anu sing khusus golmu wis tak godhok. Iya ning ning sesukne aku ga nek sing cilik lho. Ya ya. Aku juga mau kok. Mau. Tak tiup dulu. Kae nganggo piring kok iki godhos. Awak dhewe kan becek. Mbok ora ngono kuwi to. Sing penting kan bukan jangan dilihat dari kerdusnya, tapi dilihat dari keikhlasanku untuk menyuapi kamu sayang. Ana. Aku dilihat jepret. Kamu mau lawuk daging? Mau. Lawuk. Pak, kasih empal. Coba. Ini ya, tahu. Nembang. Nembang. Kamu nembang dulu sama tak gresekkan sebentar ya. Tak gresek. Yo ngalah. Kang olah bu. Gede
kakinya. Mau. Penterat terus ngang yung yun. Sudah ready. Mas, maksudnya aku ngonoin lo. Sementing kan cinta. Aku gak mau. Kamu jangan melihat dari bungkusnya. Kamu kalau ini bungkus ini bisa membungkus dalam nasi ini. Tapi kalau aku bisa membungkus hatimu, sayang. Waduh. Aku yang penting hatimu. Nah iya. Kalau ini aku mau. Tapi kan kamu kan harus tahu toh. Kamu harus mau saya suapin toh, sayang. Kamu aja yang tak suapin sini. Jangan dong. Kenapa? Aku jangan. Rupamu. Sayang, aku bikin teh buat kamu. Aduh, makasih. Iya. Makasih ya, nih. Nyum. Enak ya. Aduh, segernya bukan main. Tak dulang ini, Thomas. Kamu kan nembang, jangan. Oh, nanti kan konsentrasimu terganggu. Oh iya, kamu yang makan sendiri. Enggak, kamu saya suapin ya. Aku gak mau. Wes toh meneng wae. No. Yes. Aku lo yes. Aku no. Aku yes. Luwe ta? Slin. Sawa sih ngomong untungnya ke lu ya lu. Untungmu. Kamu lauknya ini kurang asik ya? Enggak. Kulit mau kulit. Enggak. Mau. Kulit, sengaja kulit. Ya. Kamu. Masa kulit itu? Kulit terbang. Kulit pitik apa kulit? Rambak. Ini terbang kok sobo kayak. Lanjut ya. Iya. Selendang kuning. Panas. Apa tah? Panas. Ngono kuwi mbok alon-alon nek panas. Aku gak panas. Rupane kok tikus. Nek panas ki alon-alon. Lek mangan kok tikus iki. Wis wis jan. Wis ana bang. Saya tak anu ngasih ini ya. Biar kelihatan saudara. Iya, enggak apa-apa. Ya, baik. Karun bang. Kang sake. Wah, dari. Oh, iya. Selendang kuning. Kang sake. Suaranya enak loh saudaramu ini. Oke. Lagi kasihan. Suara kurang permana. Ape. Ning basis ang ngungrum. Ape Thomas ya. Suaramu ngono kuwi yen aku karo ndulang bojomu. Nggih. Wis ape nak? Ayo. Iya, kan. Ya, penak. Nek umpama bojomu mangan entek akeh ini aku seneng. Aku ya seneng, Mas. Tak ulang terus ya. Bojomu ki apa-apa doyan kok. Anggung remarang bendara. Ya ampun, kasihan aku ambil ya. Ombe. Sulestio. Minum. Dulang anak labet. Minum dulu sayang. Minum. Dia enggak bisa kalau minumnya gitu enggak bisa. Aduh, terus, gimana sih kamu itu? Gimana? Ayo, ini dipegang. Kelas asbak lu. Ayo, pegang. Minumnya gini. Pegang. Rekoso menit. Pegang. Iki mulute iki cilik. Ayo, busai. Dipasti. Mas, kayak ngoyo gelem. Astagfirullahaladzim. Ini banyu kendi mau latu. Ngobe kayak talang. Pokok leheram lho, gumun aku. Gulek pangan samplok aneh. Ini tak benar. Aku neng ngomah lho, mimikku lho. Apa? Green tea aku. Ayo mbak. Iya. Pijar ngincang ake ales. Yuk. Terus no sesidem.
dagang piye ora lho kok rayu potok iki mau. Bae dadi dagelan blongnya rekoso ya, Mas. Lah kan dadi korban terus sampean. Alah, sing penting iso nggutuku susu karo pampers kan. Lah iya, ning kan mesti bayarane luwih akeh. Lah ya ora mungkin. Ora mungkin rekoso lho dadi blong iki. Ya tapi kan pemikire ngono. Awak dhewe karep nompo. Sampeyan lak kakange to. Nggih, iki seneng kok diblong ya. Seneng. Seneng aku diblong seneng. Yo iki ngeblong terus. Terus jak nek aku blongen aku. Melak biacok gegermu. Iya, Pak. Urip ono koplo Mas yo. Koplo asik. Mbak Tatin, nah, mangke supados mboten juarai dipun sambung wonten ing goro-goro nggih. Nggih, tawon wonten topipun lakon kedawonten tutukipun, Gus.